sayyidina Gus kula Ndara Harjuna Gus sampun sawetawis wekdal anggendika tebih saking para kadang Barata Pandhawa Ndara yektosipun nggih mbok raos menapa nggih Gus ngantos ndika menika kisah yen to kedangon menika mangke rak ndadosaken raos ingkang kirang prayogi menggahing para kadang Barata Pandhawa. Kakang Semar yektine nggonku sawetara ngatur marang dununge para kadang Barata Pandhawa awit mrihatinake babagan lakon kang kudu sinandhang dening para kadang iki ya Kakang. Gus lakon utawi penandang menika menawi dipun tampi kanthi raos ingkang semeleh tartamtu ageng paedahipun. Ndara penandang menika pirang dados kalih setunggal menika woing karma dene ingkang angka kalih woing pandadar tegese kuwi piye Kakang? Woing karma menika penandang ingkang dumadi hawit moganing pakarti hawit murkaning patrap kathah ingkang nyebat menika hukum karma tuladhane kepiye Kakang pejahipun Nalindra ing negari Ngalengka Diraja yektos menika gampil dipun pejahi Prabu Rama nanging menapa kok kedang Anoman ingkang ngebleki gunung jalaran Prabu Rahwana nalika semanten nggadahi muga ngrabasing kayangan teman bergonjak utawi merkosa dumateng garwanipun pukulun Bathara Bayu woing karma Anoman ingkang nyampurnakaken gandeng Anoman menika siswa Bathara Bayu wondene woing pendadar kados cariyosipun Nabi Saleh do ing nguni saranduning sarira telas tinedha dening Set teman kantun lati miwah ati kalih menika ingkang kasuwun dening mustikaning jagat Kanjeng Nabi Saleh supados saged wajah anggenipun dikir memuji mring ngarsaning Gusti. Iya ya Kakang Semar yen to pancen kaya mengkono. Tak tampa kabeh kang dadi atur menanging aku ora keduga bali nanging bakal hanyipta kaweningan tutna laku jantraku manjing jroning guwa Switaraga Kakang. Semarang dan Krayet
Antarane wis ana yen to 5 taun
nggonku ngembak pusaraning adil pinangka sejejeting para kawula. Kaya-kaya wis kasil nggonku ningkatake kemakmuraning bangsa Niwata kawaca kene yoga. Mula banjur aku katelah Prabu Niwata kawaca awit aku bisa njunjung handhuwurake darajating bangsa Niwata. Nggonku ngelar jajan ngelun jagat wis tempuk belang besbasan kiblat papat ing kanan kiringing negara Imantaka kaya wis telung marang aku kok. Nggih. Dina niki sapa sing ora wedi karo Prabu Niwata kawaca? Armada tempur Manimantaka niku mboten. Iya, ketambahan benggol ngemang rasane wis jandra umum. Lho niku tenan lho. Mula nek mung bab neluke negara kanan kiri niku suwe wijen wae ngrantu. Tegese gampang banget ngono to, Kang. Iya. Nganti kleru lagi mikir iki ranti sapa sing dipijetake iki ya ngono. Lambemu pikiranmu ndak malah ngres. Kok mula kang saka kuwi mungguk rasa lan pangrasaku kaya wis ora ana meneh. Kamulyan kang durung tak regep nanging kok uripku rasane ana sing durung genep coba candranen kok. Nuwun sewu nggih nuwun. Menika mboten nama kula kumalancang menika mboten nanging gandeng. Gandeng paduka menika ngersakaken kula menika nyandra kekirangan paduka. Wonten serebatan kurang condra luwih warna kuwi kedadosan menika nanging menawi to dipun keparengaken kula ndumuk kekirangan paduka nata menika dereng gadhahi garwa. Lah pacar kira-kira wis duwe karo Kang Bagong. Mboten teko kono. Namung setunggal kekirangan paduka menika dereng kagungan garwa. Lah napa kinten-kinten dereng wonten putri majaning Nalendra Buti endang majanipun Pandhita pundi kang nyocoki raos. Menawi to sampun wonten keparenga paring dawuh dumateng ngabdipun Togog. Sinuwun kula ingkang sagandodha kali lawangi minang suruh jambene. Wong lamar iki basane mesti ngono iki ta Kang Bagong. Ngono piye? Dadak kari lawangi nginang suruh jambene. Dodho kari lawang iki tegese kula nuwun. Nginang suruh jambene iki nek cara biyen wong mertamu iki suguhane kinang. Kinang suruh karunjet tur winar jambe. Kuwi mertamu penting merga ana sing ngersake arep nglamar ngono lho. Ngono ya Kang. Kok nganti kulunggan dina iki durung ana titah Narcawada sing bisa nggogrekake rasaku. Teman mundhuk rasa katresnan saka jroning atine Niwata kawaca. Lah nek sinden-sinden iku kira-kira enten sing cocok napa dereng? Nek sajake cocok niku nggih karuane ngoten lho kula iki nggih. Terus gampang linekokke. Tak beleni Togog kelawan Bilung. Ing lumahing jagat durung ana putri sing bisa ndudut rasaning Niwata kawaca nanging gawang-gawang 10 taun kang kepungkur duk nalika aku isih remaja. Aku tau munggah kayangan. Inceng-inceng ana taman Saringindra Loka aku mulat
ana widodari kang ayune tumpuk undungga. Wiwit pucuk ing rambut nganti jempol ing suku bebasan ora ana gethek cirine. Lho, widodari sinten menika? Bathari Suprabaka. Nalika semana rada katek sawetara nggonku nginjen widodari Bathari Suprabaka kuwi mau ana kang salah gawe mbalang pusaka teman ngenai mripatku kang sisih kiwa dadi caca netra picak sisih kaya ngene iki kok. Oh, critane niku ngaten lho. Sambat kalelaran aku banjur ngamuk punggung nalika semana dewa cebol kepalang dedeke paring dawuh yen aku kepengin ngersakake Bathari Suprabaka pinangka garwa wayahe durung nalika kuwi. Nanging yen tak wis demeneng Nalindra kena nakokake kahananing Bathari Suprabaka. Mula dina iki kaya wis pinesti teka wayahe aku nakokake mungguh rasa katresnanku marang Bathari Suprabaka. Kira-kira piye kok? Nuwun pangapunten nggih suwun. Jagat menika wonten wewangsa ingkang ngelipun judhu ketali mangsa. Satriya Raja Nerpati menika jodhonipun putri putranipun Nalindra. Hapsara menika jodhonipun Hapsari utawi dewa menika jodhonipun Widodari. Endang menika calon garwanipun Bambang. Bambang sing ibet. Lambemu dudu. Lan paduka menika Najanta Narendra wujudipun raksasa dados garwanipun calone nggih raseksi. Akeh contone titahing arca padha kang garwa Widodari kok. Nanging menika lak jumbuh kelawan labuhanipun Mbaraideg. Arep aturmu kaya mengkono nanging rasaku marang Bathari Suprabaka ora kena tak pambengi maneh. Kowe ngerti tresna kuwi uruping jiwa luhur tan kena pinambengan kanthi palagan apa wae. Mula sawetara menenga Mamang Dana Majawa Saltara. Wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun. Dina iki aja wedi kangelan. Kautus munggal marang Kayangan Suralaya. Takokno marang dewa. Piye janjine nalika semana? Mungguh nggonku nandhakake rasa marang Bathari Suprabaka. Purba wasesa tak paringake. Nggih sinuwun sendika ngestaken dawuh. Lajeng dinten menapa kula kedah bidhah Jradak Layudina mangkato dina iki Mamang Dana. Inggih kula nyuwun pamit tejah sinuwun. Kowe takon pinter ora takon bangka para enggal budhala. Ngerti apa ora? Kowe iki wong tuwa kudune nyandak apa kang dadi ketawanku. Gonku kepengin garwa Bathari Suprabaya dene hamung kinarya sangkep gonku kepengin ngrat
ngatoni jagat mengeran jagat. Aku kepingin dadi ratuning Suradewi Suralaya miwah Suranggangkara, jagating manungsa, jagating kajiman kelawan jagating para dewa. Yen to iki mengko ditolak nggonku kepengin karo Bathari Supraba, kayangan Suralaya bakal tak telukake. Yen to kayangan wis teluk kaya-kaya wis ora ana meneh kang dadi pewalang. Nyuwun pangapunten sinuwun Mamang Murkawi. Nyandhong duka ing kalenggahan mangke yektos leres ingkang kadhawuhaken bebasan jagat sampun teluk wonten sandhap ampian paduka nata nanging Tikang Candra ingkang lumampah menika wonten titah ingkang sunaring cahya karya sureng cahya paduka sang niwata kawaca. Ana wong kang barung sinangurang tata sapa Mamang Murka. Pandhita ing Guwa Switaraga ing Gunung Indrakila. Aparap Begawan Ciptawening. Kaya ngapa dedapurane Ciptawening. Yen to pancen ora kena dindakake Purbawasesa Mamang Murka, kowe kang tak gawe rampung ana kawan Ciptawening. Togok Riksa para wadya bala saperangan ndereke lakune Mamang Murka, saperangan nututi lakune Mamang Dana. Kowe duka ngestokaken dawuh. Ayo mangkat.
Swara Bapa Pitana sesantiye kang tresna manah Bathara gumuwus tatan Kridawara Karana Digdaya mangkono jaring kakawin Paramayuga ingkang mredini pangidawanta ing Bathara Luhur yekti paring nugraha kinarya memayu rahayuning bawana tulus ing pangesti sembada dadya pambuka marawakani carita saratri hanenggih punika gumalaring kayangan Suralaya inggih sinebat ujung giri kailasa ngundarandir bawana jonggring saloka ugi sinebat paku jamur kataliwarna pramila sinebat Suralaya minangka pratandha jagating kasuksman ingkang musangan cik tataran jiwa luhur ujung diri kaiwasa mengko wedi sasana pangasrepan dadya sarana nedahaken kiblating panembah ngundarandir bawana tegese jagat pamuja jonggring saloka minangka pratandha kalamun ingkang ing mriku sinong pemasren cahya sumorot kadya saloka binabar paku jamur kataliwarna lirik dadya sarana paugraning pangesti la sinten ta ingkang dadya tetungguling para Jawata Suralaya babebisik Sang Hyang Guru Sang Hyang Jagat Pratingkah Hyang Girinata Hyang Jagat Lata Hyang Gutiwati Hyang Lengin Hyang Nilakontra Hyang Pramesti Hyang Randawanda Hyang Sangga Hyang Caturbuja Hyang Aditya Hyang Birawa Hyang Diwaisa Hyang Diwaraja Hyang Isyaka Hyang Mahabudha Hyang Manikmaya Hyang Pasuprabu Hyang Siwa Hyang Rudra inggih bebisik Sang Hyang Wisesa Sang Hyang Guru hangasta pusaraning kadewatan adhasa adil parawarta lampahing pangadilan nindakaken dana siasat lirik panambau kapilih Brahmawas Apsara Widodara Dewa Durandara menapa titah Pujangkara kalamun gedhe lelabatanira yekti ginandar jumbuh kelawan labuhane nadyan garwa putra lamun mangro panembahi binasakaken merong kampo jingga yekti kapatrapan pidana sabobot kelayan pakartinira lamun kacaritake luhuring kawibawaning Suralaya yekti sadalu datamala pedhoti pinunggel kang gawe carita hanyarengi hari Sukra Hyang Jagat Girinata kepareng Yasiniwaka ing bali Araras Marcukundra lenggah dampara wangun Sela Kandha waru binanggun sesemek permadani pinulas jingga ginambaran Sekar Tanjung sinebaran Durgandana Wrapsari Ginanda Widaka ngas mangambar gandane kemah kang ngebeki jroning sasana sewaka tedhaing bukulun Hyang Manikmaya kaya para widodari kasapta ingkang samya ngampil upacara kadewatan nenggih kayu klepu dewa daru gedhang mas pupus tindhe tepuk swasa parijata kencana Sekar Mayang Sarwaretna lombok terong isi mutiara miwah hangasta dhaharaning para dewa rupi jambu dipunirmana tuwin pelem pratangga jiwa la sinten ta ingkang kepareng caket denira mangayun muhung kami tuwaning dewa Suralaya nenggih Jawata ing sithik pangudal-udal bebisik Hyang Narada Hyang Kaneka Putra Hyang Kaneka Resi Resinggana Hyang Kaneka Sabda inggih bebisik Hyang Dewarsi Hyang Narada kinarya parangpara labet waspana bausi ing bawana lantik ing panggraita turpa datang keweran dateng laksitaning jagat gumelar denira dadya parampara Amarsudi dateng
wataking Brahmana lirit tansah mamangun karya tiasing sasana Iwa mawayu dhateng rahayuning tumitah semambunging wonten pasipanira putra saking kayuwangan Indraloka awebisik Sang Hyang Indra Bathara Surawati yang saka inggih Sang Resi Upadya lenggah mabukuh pamriklu temah ketingal konjemadhanane ing Jawi para Jawata matakna mak para wadya Durandara samya hanggantung sibuyayah ombak ing jalane dianempuh daratan Rep sidhem tanana Jawata kang nyabawa Dupi wis kapireng swara guntur jumlegur munya ing akasa tandha kalamun Sang Hyang Jagat mata arsa paring dawuh mangkono wijining dawuh Sang Hyang Jagat Girinata kang dereng kawiya sing lisan amung cipta pukula tanayan kang kabeksi mila Rama dewaning Om Ami Genamas Namasidam Skaring Bawana Langking nuwun mangkita Kakang Narada dering sawetawis dangu saprawu paduka Kakang
keparenga rayi para ngaturaken pembagi panakrami dhumateng Jengandika Kakang Kaneka Putra. Berkentong Pak Ponggok bolong marudaya ing negara nguwong. Kali codhe kidul iline. Awit cekater. Di Guru. Inggih. Raharja lampanipun Rakanto ing sithik pangudal-udal. Labding kayangan Suralaya. Ing kalenggan mangke sampun katampise pembagi panakrami saking Jengandika Adi Guru Rumantah dumateng Rakanto mugi hamawah ana cahya mara cahya. Mboten langkung puji pangastuti kula mugi tunjuk Adi Guru Kakang Naradana inggih sampun katampi puji pangastuti saking Jengandika Kakang kasekecakna anggenipun Jengandika Kakang Naradana pinarak lenggah. Oh iya, kados sampun boten kirang sekita Adi Guru. Putra Ulun Indra nuwun timbalan ingkang adhawuh Rama Wulun. Raharja sowan kita Indra nuwun inggih. Raharja sowan kula wonten ngersa Cenela Paduka Kanjeng Rama Wulun. Boten langkung sumengkeming pangabekti kula mugi kunjuk. Iya. Indra wis nak tampa kepara kepenak nanggon mulungga sawetara nggih Sokra nuwun inggih Kanjeng Rama Wulun kados sampun boten kirang sekeca ngaturaken juning panuwun Kakang Narada pripun Adi Guru sampun sawetawis wekdal yektosipun panjenengan ulun kepengin sabejagung kalian Jengandika Kakang Narada. Lho lah, pendak saben nak sampun sabejagung kalian Rakanto sithik pangudal-udal. Kakang Narada inggih. Namung ing kalenggan mangke hambuk bilik aradi benten. Oh. Dereng Kiwala Purna dengira. Wawan pangandikan inggih. Waing pukulun Bathara Guru Miwah. Sang Hyang Kaneka Sinakala Samana. Kesaru gumetering Jawi nenggih masihane Jawa Tengah Godana wang pukulun Bathara Guru Dewa Sugata marang sedhereng perangan udane aroma
astun para sidang saring bawana langgeng tanpa tinimbalan munggah ana Sitinggil Binaturaka putra ulun Brama nggih nuwun inggih Rama ulun kula pun keng putra ngarga dawana ingkang sowan tanpa tinimbalan dumlajeng tanpa larapan bebasan lonjong nimis semangmu dina iki ana parigawe apa Brama inggih Rama nyadong duka yen to tanpa tinimbalan kumawani kula sowan wonten ngersa paduka yang jagat Kirinaka keparang matur Rama Wulun ing kalenggahan mangke ngrepat kemanasan wonten titah sinandangan wadah ingkang damel ontran-ontran lho ana titah kang kumawani munggah marang repat kepanasan lagar kaluhuran Rama wis telah sabdane Hyang Pramesti Guru nggih Sang Jagat Kirinaka tedhak jelek saking palenggan Aniti sang lembuhan dini kemarang ngarsa kundur hanedapon biak ngarsa tangkep sampe aja nganti cidra ing ubaya
Nduk. Iya Pak iya. Wah, Nikmat wakil. Gantos Mbak Dwi Lestari. Gusti Allah sesembahanku pinten lagu menglimatku kanggo brasta sedina sewengi iki 24 jam dawane, Nduk. Iya Mak iya. Wektu Ya Pak Dwi.
luwe becek panteran timbang bisa Thank you.
angkat kaya singgile dalu Mas Dong. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Lah, Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, Nggih. wasyukurillah, la haula wala quwata illa billah. Mas Purbo Sasongko, Nggih Mas Dong. sembah nuwun. Dalu niki saged nderekaken panjenengan Nggih. pikantuk amanah saking Kepemerintahan Provinsi Jawa Timur. Alhamdulillah, pejabat-pejabat yang hebat, Nggih. pejabat-pejabat yang merakyat. Betul. Ini menunjukkan bahwa cinta kepada budaya membawa kasanah budaya Indonesia bermasyarakat dengan masyarakat Ponorogo. Ponorogo. Tepuk tangan. Jangan tenang. Wong dalu niki beliau-beliau ingkang minulya Nggih. Mas Ibnu Lenggah, Nggih. Sarimbit Keng Rama, Nggih. dipun berkahi Bapak Ketua DPRD Ponorogo Ponorogo. Bapak Dwi. Pak Dwi. Alhamdulillah niki menunjukkan bahwa ada sinergitas dari kepemerintahan Provinsi Jawa Timur, Timur. dengan kepemerintahan daerah Kabupaten Ponorogo. Ponorogo. Insya Allah dengan sinergitas yang luar biasa ini Nggih. bisa menyambut tongkat estafet untuk kesejahteraan dan kemakmuran masyarakat Jawa Timur. Amin. Allahumma Nah, jangan tenang. amin. Kula kalian Mas Niko sampun nun pangapunten Mas. Pripun? Masya Allah niki wau jam 3 Nggih. kula nembe king pondok alkol sini Pundi niku? wonten Sidoarjo Oh iya. Buduran Buduran Sidoarjo. ingkang kepengker napa menika bangunanipun ambruk menika. Oh, nggih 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 nggih. Kalau wau peninjauan dengan Bapak Menko Pangan, Nggih. kalian Bapak Zulkifli, Wah. kalian Gus Miftah, lajeng babas niki, Nggih. ning niki nggih mboten kalah kalih ngrika. Leres. Ternyata masyarakat Ponorogo yang menanamkan persatuan dan kesatuan Persatuan. untuk menjaga etika masyarakat Ponorogo yang hebat. Tepuk tangan. Luar biasa. Masyarakat penonton dalu menika. Nggih. Hmm. Jam 3 enten pondok, Wah, terus jam 11 enten pondok. nggih dina niki wae barokah sanget Mas. Nggih. Kerjane teng pondok terus. Terus Sakniki tenggene pundi pondok Pondok Mangunan Al-Bukhari. Nggih. Insyaallah ingkang lenggah sedayanipun pikantuk ridho lan hidayah tinampi barokah insyaallah gesangipun terarah Allahumma. Amin. Jan niki dalu Mas kula mboten saged ngomong kata-kata Mas. Lah pripun? Pun kekeselan. Oh nyambut gawe iki tak omongi nek ning ratani turu wae. Nggih. Kula pun canjang kali Mas kula lho. Nggih. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu Sakitmu. datang. Kula Nggih. kan turu teng ratan ya ora gelem wae. Turu kan gelem. Plendes tek bokol. Maksudnya perjalanan rene iki mau lho. Lah. Ning dalan kula kan Nggih istirahat. digunakan waktunya semaksimal Semaksimal mungkin. mungkin. Betul. Dalu niki berkah dari beliau-beliau yang berkompeten lenggah. Alhamdulillah menika wayangan dalam rangka peresmian kos-kosan menika muga. Kos-kosan contong. Kok kos-kosan piye to? Kos-kosan. Iki ki pondok kok iso. Walah pondok iki mau. Wah, jan. Nggih. Niki Pondok. pondok Mangunan Al-Bukhari. Al-Bukhari. Ya alhamdulillah wong ya kula niku sak kula niku nun sewu Mas. Napa Pripun? sak kula kan bledru kula niku. Kok iso kos-kosan iki lho. Gak. Wong yo wis pirsa to nek sindene jilbaban kabeh. Iya, Ya Ngono lho. pondok iki tenan hebat. Ora hebat. Ponorogo iki ya hebat. Sini kebak dengan religi, Mas. Betul. Aku ki lek main teng pundi-pundi ora kaya Ponorogo Mas. Pripun? Ponorogo ki penontonnya jan Said Saiko Kapti. Nggo contoh. Kelompok dadi siji. Nggih, nggih. Ki sakala jagane nek nggon sing ora pas, nggon sing kira-kira ora cukup. Nek karo pondok Antisipasi ya. antisipasi. Oke. Pondok Mangunan ki nyepaki nggon dhewe dienggo penonton mbok menawa iki ora cukup enek iki. Membludaknya penonton. Betul. Nggih. Terus Saking digolek- okae. Saya itu. Pados ki nggone ndi, Mas? Kene ndul nek genteng. Jadi kayak Makane kayak iki pengen yo bocah ndelok kok iso mangsamu.
Kok ya awas men lho. Wah, lah iki dagelan mantan maling to, Mas. Dadi mripate endi-endi to ya. Ya kok roh Ya ya. kudu awas lho, wong iki kudu awas. Saora-orane sing mirsani iki kalangan milenial nggih wonten. Ngenten iki kula bangga Mas, saestu Mas Purbo. Nggih. Dadi kula sore wae teng pondok Sidoarjo, Nggih. saniki teng pondok Mangunan. Ponorogo, Mangunan. Karena saya sadar bahwasanya itu saya juga alumni pondok Mas. Lho. Nggih, Riyen mondok. kula mondok Mas. Dateng pundi, Mas? Kula sakulan teng ngene pondok Ramadan menika. Iki lambene anggen jebles wae kok. Kurang ajar. Iki bapak yai, ibu Nggih, nyai, nggih. para alim ulama umarok budaya ki ya lenggah. Nggih, nggih. Kula nggon tatanan manggon ing pondok ki secara tajwid akidah akhlake ditata ngono lho. Nggih, nggih. Ora tau ngaji kok piye jane? Wah tau ngaji kowe aku yo guru ngaji lho ning omah. Guru Weh. ngaji. Guru ngaji. Guru ngaji Mas. Tekan ngendi, Mas? Aku guru ngaji bagian Iqra siji jadi. Lah wong iki kok siji leh kemaki. Ya tapi setidaknya kan ya bangga wis ngaji dhisik. Nggih. Monone khatam, monone Al-Qur'an ki ya saka Iqra siji dhisik. Nggih. Ngono lho. Dadi aja nyepeleni sing awal. Nggih. Tapi yang mirsani, Pondasinya. Pondasinya yang mirsani Mas Ibnu pripun? ya 11 12 kira lah. Lah wong Mas Ibnu iki piyayine bagus kaya ngono wis kok. Secara intelijensinya teruji. Ini. Jangan bangga menjadi orang ganteng, Terus? jangan bangga menjadi orang bagus. Kamu banggalah menjadi orang bagus, mergo nek aku wong elek. Enek wong bagus, mergo enek wong elek. Jajal jejerno kalau sing luwih bagus, ketok elek. Wong lanang sing ganteng seneng karo wong wedok sing elek. Apa buktine? Mergo enek dalane wong Jawa ki wingko katon kencana. Dalam bahasa Inggris, beautiful because of love. Woi. Loh, cantik itu karena cinta. Ngono lho. Tak omongin kowe. Beautiful because of love. Iya lho. Ya apa kuwi? Loh, iku tak WA. Kowe muni ngono ya kudu iso. Jane to, bocah putih kaya ngene. Ha mbok bojomu kae nek pengen ndelok wong luwih ayu, bojomu didandani supaya ayu kepiye? Lah iki tak suntik putih kok. Ngono. Lah kok malah sing putih makan itu. Kene Malah iki lho. malih. Pak Dodo, Pak Kliti. Ya. Biyen tak kandhani tak kon nyontoh ponakanku niki to, Mas. Nggih. Irunge yo mbangi, Nggih. janggute yo nyatis. Iki lho, dadi irung bangir. Bojoku ndek tak suntik bangir. Lah kok obat iku ora maju malah gledek. Dadi Rata ning kiwa meneng ngono. dadi sing makrok kaya lowo. Ora sembrono. Siap ya, Nak ya. Alhamdulillah pangestu Ya, sae. ya, Sak ya. pun Pak De. Aku rung bisa mulai mergo ki rung bar kok isbar aku mulai ngono kok. Yo kerja dhisik. Maksud iki pawartosipun Pak De Dodo sampe menika pripun? Apik. Alhamdulillah. Guru-guru sehat nggih? Lu gedung saikmu wis duwe lu gundulmu wis. Lah yo bener no. Lah iya bener lho ya Pak. Bocah ki nek cerdas ngeten iki. Lah kok cerdas piye lho kamu? Pomo pangapunten Mas Purbo. Nggih. Ngeten iki nek salimbit. Nek kok Niki nek umpama ditakoni, nggih to, ora usah ditakoni. Nek nggone manten ki nek nyondro mesti apik. Nggih. Lah punika kula wau jengkaripun teng manten kekalih. Jumenengipun Pak Klitik kalian Bu Klitik. Lho kepenak. Lah menika to wau to. Jengkaripun teng manten kekalih kan sampun kaji nondro asmanipun. Nggih menika Pak Purbo kalian Bu Purbo. Purbo. Enak jajal arep kuwi. Tumapahi ngadicara pinanganten kekalih dipun panggihaken sineksanan para wadya bolo ing samangke Pak Klutuk kagandeng kalian Blukutuk. Gak penak. Ora penak. Gak munggah. Gak penak ngono. pancen bojoku kaya kutuk benguk. Usane ngaturke panuwun. Alhamdulillah ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak Ibnu Afandi. Betul. Ingkang sampun karsani balik Allah. Nggih. Lebih sangelat dan pacitan. Betul. Mugi-mugi nang panggalih. Amin. Dalam rangka Ini pelestari budaya Nduk. pelestari budaya. Sinergitas dengan Provinsi Jawa Timur Nggih. Dinas Pariwisata dan Kebudayaan. Kebudayaan. Nggih. Mugi-mugi lestari terus budaya Amin. Indonesia terutama wayang. Amin. Ngoten. Dan juga ini pondok pesantrennya juga semakin maju. Amin. Kaiso. Lek pondok bakal ngene lek maju ndak iso. Iya, Pak. Bangunan Al-Bukhari iki maju iki wis pembangunan pesat. Ini juga nanti buat santriwan-santriwati. Ora iso maju sing ngene. Loh, iya tapi Kalau ngetek maju kok dalange entek ya depan-depan wis entek. Iki piye to, Dek? Maksud iki tokno, masmu iki mau kakek ngombe pil cengoh. Dadi ora ngomong ora ana
nopo. Mbok yo pel pinter pel cengong ngene nambah-nambahi. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten mriki ngaturaken lujeng dalu sugeng dalu Bapak Ibu sedaya kadang masyarakat sampung nggih. Ya, ya, ya. Sampun Dok kene Dok. Sampung jan. Kene iki ana nggon destinasi wisata nek. Nggih. Ki nek rono terus kuwi ya iso kae Pak Tugu Reyok sing gedhe lagi viral kae. Nggih, monumen. Nggih, Monumen. dados. Yo nek kepengin dahar kene rica-rica mentok. Dasun kene ya ono. Wonten. Oh nggih. Wah, tenang. Jan. Mas Muki Dewi ora klaten ngenteni nggone budhe kuwi ben rica-rica mentok kon jikok dhewe Mas Ngguri. Lho nggih. Wah lah niku kali Lumaman. Sing urip yo kelok-kelokot iki. Malah kaya garang. Kalian yo rahat ngono yo. Oh, Dok, tenang, Dok. Atur ki apa, Dok? Ben kepenak suasane ben ayem ngono. Oh ngaten. Oke. Niki pancen sing yang pripun? Loh, Loh, yai kene iki lunak, Dok. Jijak